jajan seblak terus melaku tekan Bandungan bolo. Lebaran ketiga bolo iki ceritane iki bojoku jak nyeblak neng Ambarawa Cilicarem biasa langganan. Iki kondisine ruame bolo. Mbuh ngopo yo neng tempat makan ini sering banget ono kucing ngene iki. Yo muga-muga petanda apik wae bolo. Iki singkat cerita seblakku wis teko bolo. Iki penampakane kaya ngene. Aku kurang njikuk telur karo bakso-baksoan karo sayur bolo. Iki jane iki sing seneng bojoku. Ning yo gandeng aku ki yo ngelih yo aku tak melu tuku. Nek sing seblak kene iki identik pedes manis iki. Lah ning antrine iki antrine meh sejam aku ning kene iki. Tapi yo piye meneh wayah bodho ngene iki biasane antri terus yo apa-apa ki do mundhak. Rampung jajan seblak iki terus aku mlaku-mlaku bolo iki lewat alun-alun Ambarawa. Cuaca neng kini ki bodo ketelu ki mau baru udan. Kayak iki calon pintu tol Ambarawa. Soalnya nek wis dadi tol ki lewatnya kini ki bolo. Neng ki lagi proses pembangunan agak tekan kini ki. Lah terus ki melaku tekan ngarep pasar Ambarawa. Iki nek bengi ono lampu-lampu pinggir-pinggir iki bolo. Terus dalane iki lekas rame. Mergone iki wis do arus balik iki lho arah neng Jakarta, arah neng Semarang kota ngono ki wis do balik. Dadi dalane lekas rame. Lanjut neng arah Bandungan iki aku mampir neng ngarepe Hotel Wahid Bandungan. Iki hotel anyar banget iki lagi gres. Lanjut meneh mlaku munggah neh tekan RTH Bandungan. Wayah prainan bodho ngene iki wong wisata rene iki akeh bolo. Kaya ning Gedung Songo dan lain sebagainya. Tapi gandeng ki wis bengi dadi yo gur ana wong arus balik. Lah iki nang RTH Bandungan bolo iki do parkir ngene iki do nongkrong nang RTH iki karo jajan. Iki lalu lintas iki yo rame lancar. Mergone akeh banget sing do rene iki. Mergone nggone iki adem syahdu penak, penginapan yo akeh, karaokenan yo akeh. Dadi ki penak neng kene iki jane. Apa meneh jajanane enak-enak neng kene iki bolo. Neng iki aku ra mampir, aku gur muter-muter tok iki. Neng Bandungan iki arep ngentekke duit sepiro-piro wae cepet ngene iki. Ya wis bolo ngono wae videone, dilanjut sesuk meneh yo. Ki gur tekan kene tok terus aku ameh balik yo. Matur nuwun sing wis nonton tekan kene, jangan lupa di-follow.